nyawer nggak dapat deh. Ya nggak apa-apa. Apa Mas mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nis. Sesuk ora keruk wedi. Deng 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 terereng. Tangannya jangan terampil ya. Lah ngopo sorry. Eru kon biola eru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Karepe bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Ora ngriweke. Tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan nyambut gawe kok piye? Amben bengi. Kok jut marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok eno sak jam. Masuk angin kok anggur turu blilir. Masuk angin lho. Kene sing ngeroki lho, musake mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Masa ya dipecak ngono ya sakit. Lah ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ora. Lah wong kuwi iki ya cen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomong. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon kono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanange ngrasake wong wedok tok unek-unekke meneh ku lara-lara. Lah ora usah ngrasake nek ngono kok wis ngono. Pritenan nang tasih nek ora cekae dagelan ngene iki suwe ora ketemu. Mboten napa-napa. Lah napa bote kula meneng nang kene lho kok. Ha iya ya. Aduh alon-alon nak. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut kene. Pancen cindon sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu gak meneng. Bajing moto ndas warna-warna. Ha iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ha iya terus. Kene iso. Ayo cengkokmu minta apalke. Ora dang mantuk-mantuk Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Sesawang lelampahan. Kok ketik sapa chat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Kene disaut. pendak dina cerewet wae ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu. Nggih, matur suwun nggih Bapak Ewa sing nyawer nggih. Kowe ya, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya, Merganya pelit ya? enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Hatur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah.
Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek karep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh ya wis dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan entuk pendapatan wis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ah oh iya apa? Ha oke abu beri-beri. Gila-gila ki pecel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Usang-usang terus ya mules. Lah Monggo iya. kae guru senengane jangan bening. Lah ya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan bening. Monggo muni jangan bening seneng ya aja glenteng. Monggo 2 tahun kok jangan bening terus. Monggo terong wutuh sing di jangan bening. Ora. Terong siji ku cengkureke di jangan bening angger tak ciduk ku mlayu. Monggo angger ditas kok kewer-kewer. Kok ngaten to, Bu? Ora ngapusi Pak Demo ki. Kayak ki ora wutuh genah ya tak belak ngono kok. Nglengket ngono kok. Ngekek. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing seneng ki sampean Pak aku. Nyambil ya terong, jangan bening terong. Ya wis apa-apa terong. Liyane terong ora ana aku. Kira ya. Mlenger. Lah nang ya kur kuwi kon golek apa? Ayo Nduk, mundhak aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lipat iki kuwi. Ampun padu to. Mboten sae dadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Kok kaya oli. Sae 40. Rukun lima niku Neno. sahadate Kang Angka. angka siji Kira-kira Apik tenan nek sing tenan. Aman nek aku kumat sampean tanggung jawab apa Ora, piye? aku ora getak sampean. coba to Mbak Cangik, sinten sing wonge nggih mboten muring. Pripun? Wong jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho. Mumpung cedhak Aku ki kurangane apa nyeto deloken nganti kabeh wetok. ora kurang blenger. Bendina aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayel. Ayo kene, klaru, kene. Suwekon Islam sampurna. Ya, mangga pepeling yuk. Nggih, sampun Matur ngaturaken pesena. Nggih. Iki kalih nganu napa ngaturi sugeng rawuh wonten Gusti Benawa. Gusti Benawa. Nggih, wau nyuwun kuaci. Endi Gusti? Delik. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Yo. Terus mbanon nggih Mbak Waluyo Ya. sugih. Sami-sami. Atas-atas. Sikile sik, nok sikile sik. Lah iya apa ndase sik kaya ula. Ora lagi mau kewan arep nibok. Ora, ya wis ben to. Mbok ora tok pancai omongane bojomu ki, Mbah. Lah ngrungokke iki gatel lho wis Gatel ya dikukur. nek jero kurwane. Tapi dasare nang kewane kok. Nggih, niki apa pepeling katur. Pepeling wis dikaturake. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng rawuh Gusti Benawa. Nggih. Ya. Saka Surakarta. Matur sembah nuwun kemareng rawuh. Paring donga pamuji. Nggih. Monggo. Ayo gentenan anting-anting. Ayo Nduk anting Nduk. Anting. Anting-antinge semono kupinge sepiro. Tulungi Pak Ne. Mbah, Ya apa Nduk sayu kene. Waduh. Lah kok muni? Embuh. sugeng dalu Pakde. Ya, sugeng dalu. Sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluyo. Sugeng dalu Mbah Melayu. Oh iya Waluyo no. Waluyo kok mlayu wae. Waluyo parapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Sauni-unine wong ora seneng ya.
Kene Cahayu, wis ora kepethuk ra ya isih dolem. Isih dolem isih do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbak Mayu. Ora usah karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing awet. Iki pernahke kok ya. Oh iya. Bayake iki pernahke rada kurang sak ngisor Pak. Kurang sangisan Nduk, bayake sing mburi. Heeh. Nek sing arep wis pas. Monggo. Napa nek Sing arep ora tok benake. Wis pas kok. Oh. pase kaya piye, Mbah? Ya pas tegese ora kemunggahan ngono lho Cahayu. Aku ki wong tuwa, putuku, biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Oh padake panganan. Wis kena Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono kuwi aneng mbokmu gedhe ora sok senang-senang. Ora lha nek pamane aku ora ono apa arep cokot. Wah lah iya, ya ora kok lemu anak kok. Iya, matur suwun Mbak Anting. Nembang apa Mbak Anting? Napa Pak De? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Banyuwangen. Ya. Napa Pak De? Lho takon meneh. Takono Pak De Waluya. Ngersake lagu napa Mbah Waluya? Simbah Waluya. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa lesung jumenglung apa. Lesung jumenglung iki kene kok. Oh ya. Lah nek gawe ning Banyuwangi ya iso wae. Lesunge diusung. Nggih. Nanu mawon. Napa? Gambuh. Napa gerajakan napa gelang alit Pak De? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Lah nek dicampur ki ora cocok kok. Iya. Iya. Bawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane meni. Apa kae? Matur nuwun ngono kae piye? Sing anu to. Cendhek to Pak De. Ah sing cendhek kok. Oh, cendak wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Ya, Cahayu. suaramu ambil suara kok gede lho. Yo, ngono kok. Nah. Dehemane kaya pawen, wa pawira. Ono watese Atas kulon praga. Nggih. Tirana sing kaya kaset. Ndet. Ibu Ekspresi lho Pak De. Simbah. Iya malah aku keserendum ngono. setrum. Bojo kula mbiyen suarane ya apik, dek anyarane saya suwe gak saya ora apik. Biyen dek enom ya ngoten iki. Apik suarane ning. Amarga lemangan sembrono, jare apa-apa entuk dimplok gene sampean iki kok entek-entekane suaraku dadi rusak. Dasare. Denom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora pati apik. Suarane dadi piye? Waduh, suarane dirungokke. Ah bocah iki kalung usus kok padha karo sampean. Sampean kalung usus besar. Iki lahire kalau mulo nek niku. Upamane aku joget kaya Anting ki mau piye ya Pane? Ora ono. Iki nylekit lho, Mbak. Lahir bayi kok kalung mula. Bojoku iki kapan to nek ngomong karo aku tau penak. Lah iya sampean GR wah lahire kalung usus. Oh ya ora ono. Kalung usus. Lahir percut kok kalung mula kuwi wong ngrusake pekarangan ngono aneh kuwi. Nek ya mbokku girap-girap. Ora wae. Sak-sake ngomong wis sing apik aku ora kalung apa-apa ora apa-apa ning ya kok ngene iki ora usah sing-sing. Iki lho isih enom arep polah piye-piye iki penak apik luwes karang cah enom karo wong tuwa iki beda. Ya iya, kendangi Banyuwangi ya. Jos polahe sak obah-obah iki luwes. Oh. Mbok ming ginjek ngono wah marai deg-deg sar. Sego gudeg nang Pak. Ora lah polahku ki kurang piye. Kowe iki polah saeneng-enenge wis ora nyenengake. Apa nganti gedabikan wis ora. Lah ya apa-apa ki nganggo wirama ora ngomong gedabikan tok. Ora neng panggung, ora neng omah nek polah ya wis ora apik ya, Mbak. Angge wong aku nek polah ya sampean muring-muring. Wis tuwa wis tak nggo polah. Wi. Ngomongane iki mesti rada ora pati piye nek wong. Lho ora pati piye ya nyatane kok. Rasah polah wis. Lho ora ya ngono to, wong penging polah aku ya meneng bae. Oh. Kowe umuran semene iki nek nggo polah ucul. Lho, aku iki jarikan kok polah ket mau ya ora ucul kok sampean ki aneh kok. Lah kok sampean ora polah kok. Coba nek polah mrucut. Wis polah ora tau. Iki wis tak tutup-tutupi lho. Klambi iki ya tak benek-benekke ora ucul. Wah, apik tenan Anting panjen ya luar biasa. Iya, iki ya bedane cah enom karo wong tuwa iki. Wong cah enom iki kudu energi.
Wong tuwa iki ya ora kula energi saiki contone wae. Aja mau ngalem-ngalem wong tuwa wong enom. Wong tuwa ki ya penting lho. Halah, wong tuwa kok penting. Lho tenan dundang genduren kok ana bocah kok kon gendurenan wis sing tuwa. Syukur sak genduren menange kuwi mau. Cah nom iki mlayu banter no, mlayu ngono mesti bocah sehat, cah nom. Anak aku Nek wong tuwa mlayu ngono, ana apa ya kok mlayu-mlayu kae. Mesti dikira ana apa-apa ya. Nggih, iku bocah mlayu. Lah saiki bocah ki ora nggo klambi ra nggo kathok adus nang mancik nang meja. Ora kathok mbok ning malah senenge ilok-ilok. lah nek pamane aku Coba kowe ora nganggo nang mancik nang meja ngono ora malah digoneng pakem kowe terusan. Yo beda nggih Mbok Cingak. Cange kok Cingak. Ya iki tenan kok ya. Iya, ya pancen bener kok ya. Bedane ngoten niku iso ngempake empan nggo papan. Umur ya dimong rasa neka-neka. Umur kaya awake dhewe sanenge wae. oh dadi sampean ya rumasane nek tuwa. Lah kowe ngrumasane ya bayi semene ki nang entek idot. Ya wis padha. Ya syukur nek rumasane tuwa. Tuwa kok ora dunduhke. Ha tuane wong kok padake tuane mlinju. Jare biyen nek ketemu urip bojone perkara melinjo. Ra. Sampeyan ki yo ngeling-eling ketemu ro ya, ro bojone perkara melinjo kok Lah ya. karep kula niku nek jenenge biyen ketemune ya kaya ngono kuwi dieling-eling. Ya sejarah ora sadu ngengke ngisini-sini. Lho, ayo ben padha ngerti kok ya. Sejarah ki kudu. Bojoku mbiyen ki bakul mlinjo tukang borongi mlinjo ki lho. Lah nggih. Lah aku dhewe mlinjo rong wit, dua adi ae. Wis abang kabeh. Kang, tak tukune mlinjomu ya. Ya menek dhewe ning no. Aku ora iso menek. Mbok iya, menek. Suhin kuwi urung di bojo aku. Kelontang gentere tiba. Tulung ulungno Kang. Ya tak ulungke aku dengangak ngono nyok. Nyok waduh ning dompolan mlinjo aku ya. Terus aku rada ndrungkluk kene. Nyok, aduh. Aku nyok, aduh. Ngono ki kok kena dengkule anggere ngono juk-juk. Ora wae. Bayangno nek jeneng aku meneke mongko jejeg kok iso dengkul kenengan ki ngopo? Lah kenapa kae? Ayo. Kira dompolan mlinjo. Oh ya bener mulane rada empuk. Ngono kok. Oh dompolan mlinjo aku. Oh, jenenge ngerti dompolan mlinjo ele namate kaya wong rong tau namatke. Iki sing gogrok kok udu mlinjo. Apa iki? Godhonge kae. Heeh, godhonge. Nek rak dadi jalaran sampean iso dadi karo bubak. Nggih, dadi niki Ayo ngono kuwi lho karepku ki ya ngeling-eling perkara ketemune biyen. Nek wis tuwa ngene kudu digemateni. Lah, matane apa? Awang sampean ki tenan no. Urung tangi wis tak raup iki saking sayangku. Mongko biasane nek jenenge wong raup ki nganggo banyu bening. Sampean tak nganggo banyu gula. Men ketok manis karepku. Jenenge bojo kurang ajar. Kurang ajar piye to? Mosok bojo tangi le kerinan le tangi wis diraupi nganggo setrup. Tangi ya kuruk semut. Bojo kok ora Nggih cocok. masker lho Pak nih. Sampeyan kruyuk semut. Halo arep ngomong apa? Ora kok kene dinaki sirup ki terus kruyuk semut. Nggih. Antara kaya cowek dikruyuk semut. Ngono kuwi. Wong sampean ki kok aneh. Wis tuwa ing rumangsane lah nek kaya Anting, kaya iki, kaya Lisa, kaya Bu Prastiwi iki lho, ambune wangi-wangi parfum. Aku kurang wangi. Aku mung bangsa balsem lunga gosok. Mongko kene iki wis loro gerokan. Turu anggere tak brengkal klakepan. Wah, kebul. Kaya ngemut cem-ceman tikus. Wis tau ngrasake cem-ceman tikus po? Lah ta wurung. Lek ngopo? Keturunan. Iya. Ayo Mbak Ika. Ya, Ika. Wah. Lagi mangan ora apa-apa mangan karo Ngating ora malah rembut. Tulunge apa ora? Rasa. Sosial iki ora tanggung-tanggung. Kene Cahayu. Karo masaku karo Mbak Waluyo ya do templek kabeh. Templek lah engko gak. Nek temmu gendong ora mbok ayo. Aneh. Iya. Ora kuat ya tok kuat-kuatke ya Mbak. Wah, aku ki nek sing jeneng dijaluki tulung mbok ora kuatke tak sengko men kuat ora apa-apa. Piye sida gendong apa ora? Ngombe aja kalah karo kluwung. Kok karo kluwung? Lah kluwung kowe cok ngombe kok apa meneh nyanyi. Wah, kene iki arep nembang apa nduk Cahayu. Heeh. Nggonamu wis udan urung? Dereng. Aku ki tani malah go repot. Lah pripun? Wur kacang ki aku mburuhke nganti ping 3.
Lah kok iso ping 3? Lah wur kacang, wur rampung, buruhke terus ora udan to. Gandeng sing ora udan aku buruhke tak kon jupuki neh. Walah. Dadi bar tandur ki ora udan terus diteruki meneh. Jupuke neh udan tak kon nuwurke meneh. Dadi kacang sekilo ki lek ora gat 3 yuta kira-kira. Alase mung 2 meter kok. Ayo Nduk, nembang apa kowe? Ya. Nggih. Napa niki Pak? Wonten Ha iki ana pamundutan nek kowe iso ya ora apa-apa. Ya. Bareng matur nggih, sedaya pengrawit dening ati bilih kepareng badhe nyuwun gending lagu Banyu Langit. Wah, Saking kula Bapak Ponidi. kowe Banyu Langit kok aku Banyu Asasan, ora apa-apa wis. Dukuh RT 03. Gak aku banyu apa? Sidoarjo. Banyu Iya. Aki. Ceret jare. Dijoli wae, Mbak. Dijoli banyu kambil apa banyu apa? Anu mawon. Pedang kuning mawon. Nah, wis kowe podang kuning ya sak metu banyune. Ayo, monggo. Nggih napa? Ayo. Saka ngendi? Coba cucuk ngono, cok anang ilere podang. Aku bapak. Ana wong podang kuning ora tekne manuk podang diombeni ya ora metu banyu, Nek. Radeng iki. Iki sing apal manuk ki aku ayo. Pedange Mbah Walon. Ah ya ning sing sok ngopeni ki aku. Ngono aku kae udu podang kok. Kae gagak. Gagak rimang. Ora Jare gagake gering. Sik ngopeni Mbak Suhin mergo dipakani gembus karo Mbak Suhin. Hah? Gagak kok pakani gembus ayo gering. Ya nek gembuse iki sik bare mbacem oleh goreng ngono ora apa-apa kan gagake. Oh dasare gagake kuwi sing glathak. Wong genah kaya ngono kok ya ditotol iki lho. Gembus wis rupane ora cetha. Nek gembos ki rak ya putih niku to Mbah. Ya nek umume bar dibacemke ya ngono kuwi kuning lho kuwi kok pinggire kuwi ireng. Oh, setengah iki wis do. Lah wong tak tinggal njut gosong kok ya. Mun tak cokot ngono ki cengir. Ajane ya tak entekke. Gragas sak dasare. Gragas ya men akhir wareg. Ya, mangga. Natyan wujuh temong paksi Arep rupane meng manuk. Wadape. ngertekke. Lah ya beda nek celana ku ora ning ndi-ndi, nek lelono ki rut ndi. Ayo terus. Diaturake sing pungkasan ya, Nak. Ya, ki dinggo penutup. Napa niku? Mbak Tatin. Oh, Mbak Tatin. Ya. Ya, Nduk, kayu. Heeh. Tatin. Wis ditege-tege. Tege-tege ya. Ditunggu-tunggu. Oh. Ya, Mbak Tatin. Ditulungi ora, Nduk? Iya no. Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora? Oh, ndak darani pilih soh. Aku pilih gendong ngarep. Modal ora. Semono cok. Gendong. Ora Kek digendong. rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Lentonge lho. Iya, kena istilah. Aku ndek istilah nek iso tak nggo paduro bojoku. Aku tulungi ra sida digendong wis engko tak Engko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah ngurut sentere. Kuwi udu senter kuwi plentrong. Oh, blentrong. Kene Nduk Cahayu, Nggih. Tatin. Mriki to Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku ndek digalaki Pak Demu. Ora. Kowe anggo nesu mencereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu BTF ki dereng dinehi to. Jenengan. Aku ora duwe. Lah ana sing apik. Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Ora mbok wis bu nek aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Lah ya Maksudnya, mbok ora. Kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah kok nggih ngoten nggih saene Mbak Cang. Angge lah napa wong wedok kok pas rapane dunekke kaya cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Panjenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya Aku ki gelem. anggere amor karo bojoku tak krukup kok ora iku. Lah iki wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki angger tak kudang weruh aku ki do mecicil kok kuwi. Lah ya mulane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Oh kuwi aneh-aneh. Oh senengane kok cok. Napa kok mengkal barang kaya. Jaran ngono, Pak? Kuwi sing jenenge bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. Ya men. Wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah.
Nah aku dunane mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulya nek mengarep mulih kowe. Malah entren gawe aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padahal wong lanang ki awan nyambut gawe apa piye? Amben bengi. Wujud marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok eno sak jam. Masuk angin kok anggur turu lir. Masuk angin lho. Kene sing ngeroki lho, musake mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah, masa ya dipecak ngono ya Lah sakit. ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ngono. Ah wong kuwi iki yen sen omongane gak ngono kuwi kok nek ngomongke gulu Kok rahasia lara. sih? Lah semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa ngono. Yo sampean iki jane sing tok gondani napa ne to Mbak Walujon iki. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke menurut lara-lara. Lah ya rasa ngrasake nek ngono kok wis ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampan melu srikutan. Kowe ora srikutan tegese belani aku. Ayo aku iki. Nek wong wedok diunekke ngono kuwi Intern rumah tangga. Lah nek Keluar gak internet boleh bendina campur. sampean ki ya muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong-omong rasa gomik aku krungu e. Lah ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki dijeli kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Aku barang tak seneni. Jenenge ikut serta. Kok yo Ayo aku- Nduk Cahyu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah, kuwi malah disenani wong loro, aku malah. Ora. Wong lanang Aku kok. jajal wani nyeneni tatin ku abruk tenan kowe. Oh, lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba Lah entuk niku wong wedok sing Lah nek aku ngono tak kon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane. Pecah kok. amargane Goroh. kok goro. Aku lewat lho iki jemet ngendi wah wis kocone Lah rusak. kene ya rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora eneng sing wah kaca ki do goroh. Wong baguse kok ngono-ngono kaca elek. Aku nek Kok ora ngakoni ya ngono kuwi. ayo ke nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Kok sikik lho, ngapa? Lah iya men awet mbok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karang apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kae kalau nganti mesake Mbak Su Indra wani nyedak kae dunek-unek. Oh ya Lah wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra kok tatin ngono. Lah iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra yo sek. ora jenengan kok omong lho belani ora ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya Ora sah wong lanang ki arep elek kaya ngapa ke kuwasa. Kuasa apa? ya Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Kok sampean ora cocok karo aku kono ndagon nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jero nek. dalan Wis sak paket to darah pisah piye? Tundrung-tundrungan yo ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancahe ya gur lolok terus ya men mancahe karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki ki hari ibu. Oh, yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah, sampeyan yo aneh. maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Dudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lha kene tak duduki apa piye? Ikatane iki lho. Abi kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ah loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane pamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah, padake pitik. Ayo ke nembeng. Nembeng. Nembang kok nembing. Ayo. Nggih, Bapak, Pak. Heeh. Ayo kok arep menbang dadak menake wuwung. Wih. Apa lho? Aku tuh bojomu lho, ora Oh mbok iya, ngomong oh, kok. kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kan ya teman-teman. Walau gur kene yo nganti kaya kene.
Ora apa-apa kok ndemok. Lah itu kok nendang ya mureng-mureng. Aku iso mbo sindenku sawa-sawa didemok, aku mongko urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya iki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagel nang pentrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Ha, ndek ya. Lho. Kok ndemok terus? Walah ya gendemok ya nyendemok nek ora trimo kowe iki. Gak aja gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo, Nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngonekke Tati ayo. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Tina minggu Nang gembira loko. itu kuwi kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus radoyan mangan 3 tahun ra mangan kae ngarep-ngarep. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Lah sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi iki wit kompor nganti kolor kredit kowe. Anggere esuk antri gur daya nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ora ganti sampeyan kok. Iya, Wong kok. sampeyan katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katokan Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora den ya ora sarungan Pak Kato. Nah, adus Tina mani ngayang kuaci iki doceki. Lah ya piye nek raden ceki? Mbokmu gedhe dine kuaci sak bungkus gocong tabruk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampean to. Mangan Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau. Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok. Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Oh, lah ketutuk jempolku mbiyen. Tak kira konglomeret ngono. Lah aku ki keluarga jeron beteng. Ya pasane kodhok yuyu ngono kuwi nok. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijersa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek Utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ra mung aku dhewe to Pak Ne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Ngendar jen. Pengendar ki nek saking terampile ngono. Deng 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 terereng. Tangannya jangan terampil ya. Lah ngopo sorry. Aku wis ora
Bendene nganti dumpyuk. Kudune tung bulan tak tu brong. Sama ta Bima ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngerno tok bendewe kok kleru lho. Penabung kok nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku jane cucul ki kaya awel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe Mbak Jange niki wae nggih. Matur sembah nuwun. Iya, ya. Isih kurang siji. Edan kowe iki wis jam 1 luwih lho, Nok. Ora apa-apa. Santai wae. Ya, engko panjen tak angkah bubar limbuhan ki 2:30. Wo. Dadi engko kari deg rampung. Iya. Ayo Mbak Ayu, Mbak Edan tenan. Nek ora cekae dagelan ngene iki suwe ora ketemu. Mboten napa-napa. Lah napa bote kula wae nang kene wae kok. Ah iya ya. Aduh alon-alon Nok. Walah lali ora tak tulungi. Anggap piye nek gelo men munggah neh kek tulungono. Ya ora sesuk ngono kuwi terusan. Kene yuk, Cah Ayu. Aku arep nembang apa, Nduk? Lah dawe napa? Ya takono to nyompreso karo sing dawuh. Nek aku ndak jar kowe muni apa kowe bayar apa ora cilaka aku malah naik kok. Ora kowe bayar ora. Mbak Waluya takono Mbak Waluya. Nah aku wis kulino tok takoni kok. Iya. Mbak Waluya nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa, sak karepmu arep nembang apa, sing penting penak dirungokke. Apa? Nggih. Lah apa nggih? Dambuh. Ya. Arep ngaturke apa? Ya. Sing Nah. Cacat iki. Cacat niku nggih. Nah. Iku prasadyane ngati. Ya, kuwi berarti Mbak Waluya nyuwun dinteni. Ya. Apa Mbak Waluya kon dhisik wae. Ora apa-apa. Kae bojomu guyu seneng banget kae. Lah niku mau rencanane ajeng nginep kok, Mas. Oh. Ora aku ora nggo KTP kok. Ah wong nyatane mau aku tekan gara-gara kepepete mburi selo arep turu nggone Mbak Cangik ngono. Ha iya mulya dhewe kowe. Ora apa-apa. Wis syukur.
padha ora apa-apane malah tentrem. Iya. Sampeyan yo gur ngriweki nek omah. Ayo, Mbak. Ayo, Langsung. Ya, kuwi langsung. Oke. No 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 no. Biolane biola. Heru kon biola heru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Oh. Kok saiki lagi digawe kok dicekelke kok ya sajake. Multi talent kok nggih. Multi talent. Iya. Mangga. Sritenan nang tasih